Kita pasti ini. Teng mriki mohon, Pak. Ngeter ateng ngendi ya tapi nek iki. Sing jenengan piro cok ringkes. Ngoten. Tak ya nek nang ngene no, tapi kursi kiri ae. Lah apa kene, Mas? Tengah-tengah mriki mawon. 60 kali 50. Iki ngene to? Iki ngene. Datane bro. Bro. Iki atas dak sisi depan hak kita kira seperti itu. Kalau niki pun ya. Oke, siapa? Dereng di kabari ngen iki tipe zaman jajal timpak nih sakit. Anu pak. Sakit. Anu. Siapa sih rusak mas? Beri. Saya rusak. Oh. Nandep ini kan tuh cepat nih. Pecah. Pecah. Selang. Itu berarti sih. Dan tadi ngunggahnya nih. Nggih, ngentos itu yang bure. Oh. Besok mau besok ada lagi. Nggih. Pandur itu men. Dia kesane mboten jembong koyan. Alat iki Pak nggih. Niki mengke nak kalau tambal ya biop. Piye nggih ya? Wasit-wasitnya dilaksan piye Pak nggo? Nah, nek ya tambal niki wae. Dibur skrup, dibaut dan nggih. Oh, ngoten nggih. Nggih, berarti kok ngisor ngeten, ngeten plate ngeten dari bot iku. Sakit ngene. Mboten tilas. Marai pun ati gati. Dan nggih, Pak. Mboten kok nggih, mboten tepas sini nggih, Pak. Mboten ngoten. Nek mereka make nggih enten kan nunggal kan pun diluwi luwi nggih leres niku nggih pun wong nggih lan iki mungkin main baut nggih baut foto kan berarti foto Jawa selangi nggo nggih nggih ngoten Pak nggih nggih niki mungkin nyon tolong di digeser teng mriki nggih 50 kali 60 60 sing nunggah nggih persis niki Mas sama seperti ini. Nggih, dijunjung. Iki kemauan watu. Nggih, watu niki. Iki urung atas, untung urung atas, Pak. Nggih, jadi kan mikir malih. Nggih, lan gitu sesak. Kemauan watu. Mbakna kecahan ketendekno. Nggih. Nek mengke Pak, sing mriki Pak Kapolda, teman-teman. Oh. Mengkaten Pak sementara. Oh nggih. Atur nuwun dalem. Atur ngatos, Pak.